ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tingal saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata nganti kaya temanten binayangkari. Yo, Cok, ayo budal to. Yo.
micil saking jroning praja mapan madyaning alaga kondanging para wadya sawega puk sur tambur miang suling pepandhen taludak mewa bandera kakandha mawarna-warna pindha Jaladryana Sri Kawuryan Paman Setyaki lan Udawa kula nggih kula nampi dawuh saking Kanjeng Dewaji supados anggayuh kanugrahan wahyu kraton ing madyaning wana Kendhawana inggih nggih lajeng kepareng jengandika anggir menika kados pundi jagat nekseni janma ngakeni bilih samba mekaten atmajanipun Narendra Gung Binetara ewadene malah kula mboten bombong nanging kupara rumaos aurat awit kula badhe rumaos lingsem menawi ngantos angrangsang tuna anggayuh lepat iba surak ing tiyang sak jagat lho nyuwun papunten nggih pikantuk lan botenipun kanugrahan menika mboten baken nanging ingkang wigatos jengandika menika namung winenangaken budidaya dene kodrating lakon kula aturi masraken dumateng Purbaning Hyang Wisesa sembah nuwun paman tutur saking jengandika Paman Setyaki badhe kula ugemi kinarya gegebengan sarta pamusteting diripun samba monggo bidhal dhateng wana Kendhayana paman monggo kula dherekaken nggih Udawa kula mangsa borong awakku iki wangi-wangana ya inggih nggih monggo kula dherekaken Barat anak ya jumengkahang rosru sesumbar Lindu bumi gonceng gumaluduk guntur ketuk
umup kang jalane dilumepang oh waladalah ora pangling Setyaki ya dasar para nyata Kartomarma ya bakal menyang endi wis Setyaki nderekake tindake anggir sangga gayuh kanugrahananing wana Kendhayana wah barung sinang lakumu mangertiya yen to dina samangko Kendhayana dadi sengkeraning para Kurawa kinarya Anggir Lesmana uga bakal gayuh nugraha yen pancen mengkono ayo bebarengan nganti Anggir Samba lan Lesmana mlumebu aning wana ngiras pantes nodi ketrimaning urip wah parat ora urung kowe kang bakal nrimpeti lakune para Kurawa mula becik bali yo janji ora gelem bali kelakon ndak ruda paripeksa wiladalah waton Sulaya Bocahi mundur Kartomarma tiba tak gletho rondo bojomu sak lawase urip wah mati dening aku wis Setyaki oh wah parat yo mati wis Setyaki yo iki tampan ono wah kowe mati lah urung apa-apa kok wis dak kaya ngene Kurawa waduh waduh mati kula man Kartomarma mundur nggih mungsuhmu sapa Setyaki sapa Setyaki man walah
Aku ana Setyaki barang nderekke tindake. Bonane Samba, Man. Samba ya arep nggayuh wahyu nggih bakal nggayuh wahyu wonten mapan Alas Kendayana. Wah, ladalah ketiwasan iki. Ya, mundur kana. Neng kene iki kon walah kok malah kebeta ngger para Kurawa mirang-mirangake. Ayo Kurawa sapa sing arep maju mulih? Man. Sapa kuwi? Man iki sapa to kuwi? Kula Man. Rene Cit. Mungsuhe sinten Man? Mungsuhe Setyaki. Setyaki. Nggih, nek mung Setyaki mungsuh Citraksi ora ana apa-apane. Tenane kowe iki ora nyok. Wah, gurawalan ora. Wah. Tak maju Man. Janji kula kalah. Jenengan pinjing mantuke mlaku. Wah, kok ngono iki. Iki mau mangkat ngebis bareng-bareng kok mulih terus aku mlaku ora. Pun Man rampung. Lho. Kowe iki mungsuh Setyaki. Nggih mungsuh Setyaki pun kula pun menang Man. Gusik ta. Mungsuhmu Setyaki apa sapa? Lho. Setyaki niku. Sampeyan mau muni pripun? Mungsuhmu Setyaki ndang patenono. Wah. Ngopo e? Salah pendengaran Man. Kok salah pendengaran? Krungu kula niku kuwacintekno. Bola-bali kuping kene amandel. Put. Kuping kok amandel pripun Man? Kene arep musuh aku. Wayange ndang ditokne kene. Gayeng to Man. Ora usah nganggo gamelan ming doleren. Lho, Setyaki kene le. Menungso nek rambuté kaya brokoli iki sapa iki? Brokoli matamu kuwi. Ora ngapa-apa nek wis matak-matakke aku. Ya, iki Pangeran Pati padake lho. Wayange anyar aku. Wah. Gilap kowe. Iso tak nggo ngaca. Iki dikon nganyari. Slometan ora. Kene musuhmu aku, jandon rasaku gamelan. Yo, akapela. Oh, akapela. Ayo. Truk tok tok ngono ya. Yo. Truk tok tok tuk tuk. Yo, Yo. Truk tok tok. Oi. Aku urung-urung kok wis ngantem kowe iki. Wah, ya males. Aku pisan kowe pisan. Yo. Wah, pisan wae. Lho iki pisan iki mau. Yo genti kowe pisan. Yo, kene. Wah, nemeng. Oi. Loro ora krasa malah kowe dipijeti. Wah. Yo. Wah, kene nyo kene. Wah, jan sip temenanan Udawa. Lho aku ki nang kene. Waduh. Sajake wis mumet iki. Wis rasah kakean wicara gek kene. Waduh.
sabun colek colek sabun benyek ae Kilora bagang ngono tok to. Gayang temenanang. Jan atruk ya, Pek. Oh. Sekarang yo nek aku metu ora nganggo rap ngene iki ora gelem metu aku. Breng bongkotan diketok tinggo celengan anyar dicolong maling nginjen manten anyar dientup kala jengking. Ker syukur wong lanang kok becicilan gawa banyu kok bejajaran rupane ayu titul eceran rupa-rupa ayu njaluk duit 20.000 nek bak aduh lali ta aku wonge apa anane nek bab duit aku ra duwe deke kelep pikire rangkul aku sak kencenge Dek tak kipatke tiba klumah ketok kathoke. Bareng ketok kathoke, kathokku mlotrok ketok batrene. Wis ngono kowe pokoke wis rasa-rasa diteruske, Gong. Ya wis, aku wis puas kok ayan aku. Menyingkat waktu aku. Aku kan to the point wonge. Ya, iki saiki iki acarane apa? Genah wayangan lho. Nah, gue tekon acara ini kena wayangan. Ora maksudnya rinci. Aku rasa menjelaskan secara rinci. Aku wis omong, nah aku wong to the point. Iki pokoknya awake dhewe iki mengisi acara HWD. HWD iki apa? Hari Wayang Dunia. Lho, kepiye to? Wah yos, bunga ya Gong ya bunga. Ngatile kono Pak Bis mau turu nggone nggo-nggokan glundung yang asem tenan kok. Mbak wis penting wis apa jenenge? Info sudah diterima ki arep nembang-nembang apa ora usah. Buang-buang waktu Gong aku ora seneng aku ki. Bocah dolanan ora ngerti wayah. Ora ngerti wayah. Wis dolanan iki. Apa? Kok aku metu ora nganggo rap. Pengen to kowe, Pak? Iya. Puno kawan ora ono gunane kabeh. Minggat kono. Nesu kae. Genah nesu tole ayo gek do ditutke ndaramu Abimanyu kae. Apa? Tunjung Bang Trate. Ayo le, ayo. Yo kok Pak. Kok. Oh, ayo.
Wah. Angler bawaning kang sinong mati gawe gelar nararya mbek susutira pamo sang mangrempak Suranggangkara kita umangsa ana satriya lumebu ana krendha ana sapa satriya Plangkawati Raden Abimanyu kekasihku kowe sapa kang bau reksa alas kene aku jenengku Jaya Sudirga aku Jaya Lengkara ana wigati apa kowe lumebu ana alas iki nedya gayuh nugrahaning Gusti luwih becik kowe baliya alas iki dadi panguwasaku oleh mbacut ora oleh bakal tak ruda paripeksa wah lakon tak gegulung rimah-rimahe
Wah. Wah. Raya sasanya gedira. Ah. Asam rawasa ramyasa para jalma. Sayang Wah. tandrane rasa. Ah. Gumuruh ngawurahan raya sasamya gedira. Asam rawasa ramyasa para jalma. Wah. Sayang tandrane rasa. Wah. Oh. Ah. 저렇게. 어? 아. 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 와. 와. Kakang Jaya Sudirga tekaning pati. Wah, nanging ora dadi apa. Merga aku lan Kakang Jaya Sudirga bebasan raga loro nyawa siji. Wah, ya Kang tak lompati uripa meneh, Kang. Wah. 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 Oh. Ah. Wah, mudun. Wah. Ah. Wah. Ya, 저렇게. 아. 와. 아. 와라. Lho. Pun suwuk niku ngaten lho. Fat out. Niku wau jenengan apake, Den? Tak tuku Mbah Petruk. Wah. Asik tenan. Luar biasa. Siti mewah. Ya kok jenengan saged kiat junjung buta gedene semanten niku? Iya Petruk le latihan soale butone cilik-cilik. Oh lah.
Aja dinalar ya Petruk. Nggih boten ajeng kula nalar. Pun monggo Den. Nglajengaken lampah riyen ya Petruk. Ayo derekno aku nggih nika ngestaken dawuh. Ning marga Putuku Nger. Wes mana? Kula wonten dawuh yang Kae, kula sing sisih Pratina kae ana wit gurda gedhe kang dumunung ana sak cedhahing Gundaka. Prayogane kanggo mapan Subrata minta anugrahaning Hyang Agung. Wis enggal tindakno aja nganti rondening gawe. Eyang tapa brata menika kangge menapa to Eyang? Kanggo nyambungke rasa lawan Gusti Kang Maha Kuwasa. Dimen sira bisa anggayuh kamulyan lair lan batin. Kula menika sampun mulya Eyang. Kula menika anak ratu, anake wong sugih. Boten sapriyatin nggo mantuk mawon kula pun luwe Eyang. Oh, lah gondhong blekudung Nger Lesmana. Kowe iki calon ratu ya, Nger. Ratu kuwi kudu mumpuni ing saliring reh. Ora mung hidup madang wae. Kudu gelem prihatin lan prihatin. Mara gage wiwitana anggonmu semedi ya, Nger. Lah nek kula menika hidup ngombe kok, Mbah. Boten madang ora masalah penting iso tuku ombe. Kowe iki ya meng padha wae. Wah, mara gage wiwitana anggonmu semedi ya, Nger. Iya, Nger. Wis aja sumelang. Pone yang kelawan paman-pamanira Kurawa Narada saka sak pembalang lawan jeneng sira, Nger. Nggih, Eyang matur sembah nuwun. Wis gek mapano. Meraina semubang Hyang Haruna. Kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani kara sageter kene tuaning kong lerwu sing bini panca ong
yen ora kliru pamawasku iki putra Ngastina Raden Lesmana ing atase Semedi kok ora bisa wening rasane. Ya coba tak dedere bocah iki. Eyang. Ya ampun, Eyang. Ya ampun. Eyang. Ana apa, Ger? Oh, lah kok mlayu-mlayu kaya mengkono. Kaya lagi doyak karo kewan-kewan ganas. Nggih leres Eyang. Leser leres sanget. Lah banjur kepiye? Doyak apa? Kula dioyak kali macan yang wah lah ya kujur jeneng sira gagal tanantuk karya pancen godane kaya ngono kuwi kok Nger sira ora kuat godha ana macan wae wedi. Oh lah dalah Lesmana Ger piye to Lesmana dadian ngono sira gagal tanantuk wahyu wis prayogane bali ning Praja Ngastina wae. Nggih Yang. Raden Samba putra Ratu Ndwarawati yen Prabu Kresna kae ratu pengpengan apa anake lanang uga mulat kaya wong atuwane ya tak cobane Raden Samba.
Walah dalah, lah ra apa to? Ora lidok ujare wong adaplok. Bola-bali iki yen tekan mesti bisa ketekan Kang Ginayo. Tuladane iki kaya aku Raden Samba. Walah dalah. Dasar anak ratu kondang yen satriya limpat ing sembarang reh. Mula cetha yen aku iki satriya pinunjul titah kang pinilih. Awit dina iki jagat bakal kebrebekan marang kondanging Samba. Kang wis sembada boyong marang Wahyu Cakraning Rat. Wauto Bathara Wulandharma pengawaking Wahyu Cakraning Rat ingkang manunggaling Raden Samba. Duwi mulat sang bagus datan kiat meperho nafsu. Mila Wahyu oncat saking hanggane Raden Samba. Mangkono temah nglumpruk Raden Samba kaya linolosan otot bebayune. Loh. Wah. Wah, mati aku. Yen ora pangling putra panengah Pandhawa Raden Abimanyu. Yo, mara coba tak jajali, tak godhane Raden Abimanyu. Satrio, yo gini kowe ora gelem raoso karo aku. Mengkoton dhisik kisana. Ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Sediane mung bakal nggayuh Wahyu Kamulan ora nedya gawe pepati. Apa yen wis oleh Wahyu kowe bakal golek kondang. Walah dalah cetha kowe kepengin sugih lan kepengin mulya. Kanthi sugih bondo kowe bisa tumindak sak karepmu dhewe. Benerke kang luputke kang bener. Nginger marang jejeke ngadil luput pandakwamu. Ciptaning Abimanyu mung mligi mulyaki marang kawula. Abimanyu ora bakal nutup mripat buntu talingan weruh kawula kajiret dening kasangsaran.
luwih becik Abimanyu lebur tumpur lamun tan bisa ngangkat kamulyaning bebrayan agung. Wah, iki sing tak goleki. Mangayu Bagyandara dene Ndara Abimanyu sampun kasembadan gayuh wahyu cakraning rat. Iya Siwa Semar. Pun monggo. Mboten sasuwen teng mriki, nggo wangsul teng negari Ngamarta. Iya Siwa Semar ayu. Purnagatining carita jeneng selawat ragali sasunderan apuranten wonten lebat kawula. Wah, Werkudara yo. Endi wahyu cakrane rat tak jaluk. Wah, tungkak tampanana. Wah. Wah. Bali. Jigul Petruk. Ayo kepiye? Jaluk wahyu cakraning lat njaluk dikwampleng. Aduh. Aduh. Aduh.